Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh karo Pak Nur, guru basa Jawa sing paling ganteng sak donya lan akhirat. Insyaallah. Ya. Dina iki awak dhewe arep wiwit sinau basa Jawa. Ya, kan wis duwe LKS ya. Coba saiki bukaan kaca siji. Kaca siji. Wes kaca siji ya. Cerita pengalaman. Nenek nggon basa Jawa halaman halaman buku iku diarani kaca utawa rai. Ya. Kaca utawa rai. Ya, raimu ya. Jadi nek Pak Nur ngomong bukaan kaca telu misalnya. Berarti nah. Ku ya. Sing bab nomor 1 kuwi kan cerita pengalaman. Nah, kanthi sinau bab cerita pengalaman iki kowe engko supayane iso nyeritakne pengalamanmu. Ya. Engko dikai tugas yang Pak Nur dikongkon nyeritakne pengalamanmu. Pengalaman tentang apa, Pak? Pengalaman pas mudik. Mudik ri riyoyo. Mudik riyoyo. Nganggo basa Jawa. Ora iso basa Jawa, kudu iso. Ya. Amarga apa? Iki pelajarane basa Jawa. Yo oh, seneng ya. Eh? Yo tulisane ing buku engko tapi engko, engko. Ora apa-apa. Basa iku kan ana basa Jawa iku kan ana 3 tingkatan ya. Ana basa ngo ngoko. Ana krama madya. Ana krama inggil utawa krama alus. Nah, kowe engko gawe cerita nyeritakake bab mudik riyoyo nganggo basa ngoko. Kaya kowe cerita nyang kanca-kancamu. Ya? Mudik. Kowe wong ndi asline? Wong ndi? Jakarta. Rene. Nih. Hei. Jenengmu siapa? Gustafa. Iso ngono lho. Ngerti? Tipis-tipis. Oh, tipis-tipis. Umurmu piro? 13. Loh, iso ngono lho. Iso jawaban berarti ngerti kan ya? Omahmu ngendi? Cipta Menangga, Surabaya. Oh, Surabaya. Ndi sih omahmu ning Jakarta ning ndi? Jakarta Barat, Tomang. Oh, Tomang. Oh. Ya. Baru tahu yang Tomang Yuan ya. Oke. Kowe mang ndi? Kalimantan. Rene. Kalimantan apa? Nek di lebone YouTube Pak Nur iki koyo wong heboh lho ya. Rene. Ya, koyo wong kereng-kereng kowe. Rene. Jenengmu sapa? Fizi. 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 Saka ndi? Hah? Saka ndi asalmu? Kalimantan Timur. Balikpapan ya? Samarinda. Oh, Samarinda. Plate sepeda motor kan KT. Iya. Oh, kan ngerti. Amarga apa? Pak Nur pernah keliling Jawa, Sumatera, Kalimantan. Ya. Nah, iya. Wes, iso basa Jawa apa ora? Enggak bisa. Ora iso, tapi kudu belajar, ya. Iya. Basa Indonesia iso, basa Jawa iso, basa Inggris iso, ya. Iya. Can you speak English? Enggak tahu. Oh, enggak pernah. Waduh. Easy apa namanya? Oh, easy, tak kira easy. Easy kan mudah ya. Oke. Okay. Siapa sing ora iso basa Jawane? Ngene iki. Wong ngendi iki? Kulo, Pak. Eh?
Jenengmu? Zayid. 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 Zayid pakai J, Pak. Oh, pakai J. Asalmu dari mana? Bandung. Bandung. Kumaha, Damang? Damang. Boso Bandunge aku cinta kamu. Anjen bogoh ka? Apa? Anjen eh Abdi bogoh ka? Anjen. Anjen. Ya, aku cinta kamu itu abdi bodoh. Eh bodoh. Bogoh ya. Bogoh ka anjen. Oke. Kalau berapa? Berapa itu? Bahasa Sundone. Sabaraha. Ya sabaraha. Loh, kamu kok kelihatannya enggak hafal ini, kamu jauh-jauh wong ke Bandung ke Gadungan nih. Iya. Sudah lama di Surabaya. Oh, sudah lama di Surabaya. Mesti ini kudu iso bahasa Jawa. Dikit-dikit, Pak. Oh, dikit-dikit ya. Oke. Jazid. Jazid. Oh iya. Oke. Sama mana sing ora bahasa Jawa? Ini. Ayo, nanti kok aneh, ben kena kamera. Umur? 12 tahun. Asli nih? Surabaya. Wes, mutur. Wes, selati iso bahasa Jawa lah, ya. Kowe iso bahasa Jawa? Oh, ya wes, song. Eh, gak usah wes iso. Oke, kene ngopo Pak Nur Yu kok ngerti tadi itu di mana Tomang ya? Tomang, terus kemudian daerah Daan Mogot, kemudian daerah Sunter. Karena dulu amarga dhisik Pak Nur SMAN 43 Jakarta. Dhisik SMA-ne ning kene. SMP-ne SD TK Pau durung ana. Eneng wo no Giri. Sapa sing teko Wonogiri? Sapa sing wis pernah nyang Wonogiri? Aku. Loh iya ta? Kowe wis wong ngendi kowe? Aku kan orang Madura, tapi aku suka ikut mama. Kemana? Ke Wonogiri. Loh iya ta? Ya. Mamamu Wonogiri? Kembarannya mamaku. Mamamu Wonogiri? Oh, kembaran. Mamamu kembar? Iya, suaminya kembarannya mamaku. Jadi kembarannya mama itu punya kembaran, kembarannya mama itu punya suami, suaminya orang Wonogiri. Oh, ngono-ngono. Pasti ganteng, ya? Lumayan. Oh, lumayan. Eh, Wonogiri ini ngendi? Oh, iya. Iki jadi ngene nek, TK, SD, SMP paro ning Wonogiri. Wonogiri, wono iku alas. Giri iku gunung. Dadi cilik-cilikane Pak Nur iku neng Wonogiri, iku sabane neng alas neng gunung. Nek sekolah orang nganggo sepatu. Nyeker. Wena apane yo kersil ngono kuwi, cuma dhisik iku durung usum sepatu jamane Pak Nur. Kuliah. S1. S1. S2. Loh iya. S1 ini yang pindu. Pak Nur ini pernah di Wong Pinter. Loh iya. STKIP Sidoarjo. Sida. Jurusan Pendidikan Agama Islam. Tapi ngajare, iki jurusan sejarah iki. Jurusan sejarah, sejarah nasional Indonesia. Iki jurusan PAI, iki jurusan manajemen pendidikan Islam. Tapi kene ngopo Pak Nur iki kok ngajar bahasa Jawa? Sapa sing ngerti? Ayo. Soalnya bisa bahasa Jawa. Oh iya, soalnya Pak Nur iso bahasa Jawa, iya. Terus ning Mugaru iki Pak Nur ngajar apa rek? Bahasa Jawa, PAI, terus presenter, iku, ya. Cita-citanya Pak Nur? Butuh tuh, jadi polisi. Amer kok gak keterima?
Akhirnya jadi? Jadi guru. Iya, jadi aktor. Lu kamu kok tahu jadi aktor? Oh, iya iya iya. Jadi Pak Nur iki beberapa waktu yang lalu video ini Pak Nur iki ditonton wong sing ndelok film neng bioskop Jawa Timur. Durasinya cuma 1 menit, tapi lumayan terkenal. Ya. Sekarang sudah ganti meneh iklane. Disponsori oleh Honda karo polisi. Polda Jawa Timur, ya. Cita-cita niki nanging gak kesampaian. Saiki bojo. Oh, status ya sampe bojo. Status. Status sudah nikah. Hobinya makan enggak boleh kok, Pak. Sama hobinya enggak boleh. Hobi itu harus tak ngomongi, tak ngomongi. Hobi ini Pak Nur turu setelah membaca. Setelah membaca. Kok baca kabeh, Rek? Setelah menulis, membaca, bekerja, hobi ini Pak Nur turu. Makan, iya. Makanya tulisannya Pak Nur rapi, iya. Sorry, Pak Nur gak bisa nulis elek, iya. Tulisannya Pak Nur rapi. Oh iya, tulisanmu elek banget. Iya, aja kuatir. Dadi ngene lho, engko nek umpamane tulisanmu elek, Pak Nur bilang, tulisanmu elek, aja tersinggung. Pancene elek ngono lho ya. Iya, pancen. Nek dhisik kuwi sing saiki kakak kelasmu kelas 8, Pak Nur ngekeki biji basa Jawa kuwi sing tulisane apik bijine A. Sing bijine rada apik B. Biji ini elek C, biji ini apa tulisannya elek banget D biji ini. Sing biji ini A itu tulisannya wapi banget rapi api. Amarga awak dhewe sinau bahasa iki, sing disinaui gur papat. Nomor siji membaca. Nomor loro menulis. Nomor telu, berbicara. Empat, mendengarkan. Sing dinilai iki. Nek Pak Nur nilai apa apa gak tulisanmu, berarti bener. Ono aspek menulis sing dinilai iku. Sing tulisane elek, cepet-cepet belajar sinau nulis sing apik. Ya. Bedane wong sekolah karo enggak sekolah apa? Tulisane. Ono wong sing sekolah tulisane kaya wong enggak sekolah. Ono, iya. Ono wong sing enggak sekolah tulisane luwih apik timbang sing sekolah. Iku memalukan, ya, bagi yang sekolah-sekolah iku. Apa ireng kowe? Kowe ngapa? Oke, apa mana? Sing perlu ditekani? Bapak itu membaca, menulis, apa? Membaca, menulis, berbicara, mendengarkan. Pokoknya belajar bahasa apa wae? Papat iku. Emang ngomong apa? Warna favorit Pak Nur. Warna favorit Pak Nur, warna gelap. Warna ireng? Biru dongker? Kecelumut. Kene ngopo kok senengane warna sing gelap? Amarga Pak Nur males. Pak Nur males? Ngumbahi. Nek kotor gak ketok. Makanan favorit. Penyetan. Gak ada. Lalapan mo. Gak enak. Iya, lalapan mo. Oh. Terus minuman, minuman favorit. Teh panas. Kopi gak doyan. Eh? Mana Pak Riki wong menungso aneh Pak Riki.
biasanya 1000 tahun sekali baru terlahir orang seperti Pak Nur ini. Si, kesama ketua kelas si? Kawan, Pak. Nih, nih. Saya ini tak tes ya, sebutno jenengi konco-koncomu. Seko kono muter jeneng panggilan utawa jeneng anu nih. Nampaknya gak tahu. Nampaknya aku gak tahu. Loh, nih saya kurang ngerti di skip. Iya. Kau kono ya? Iya. Arsya. Bener? Arsya. Arsya. Kafa. Kafa. Gustafa, Karin, Ines, Jasmine, siapa ini? Amoy, hah? Amoy kan? Amoy, hah? Beramoy sih. Ya, Amoy. Di sini orang alun nih, jadi Amoy ya. Amarak Amoy. Sampai sekarang masih Amoy ya? Kamu garu masih Amoy? Ayo, terus. Dinda. Kalila. Oh. Kalila. Oh, Kaila. Terus. Aura. Oh, Aura. Gabriel. Aduh, kacamu ya. Gak tahu. Dinaya. Oh, Dinaya. Dinaya. Bang, oh iya. Dinaya. Itu sebelah kalau ini. Gabriel, Gabriel. Jibril. Iya. Ya, Jibril. Eh, Rian tadi. Mulai-mulai tadi. Gabriel. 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 Montani? Jibril, Jibril. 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 Apa? Piye? Montani? Jibril. Gabriel. Oh, Gabriel. Ayo. Zaki. Saya Jibril enggak tahu jawab. Jahin. Jair. Iya, Fiji. Arsya, Arsya Langit. Hurkon. Aska. Izan. Vito. Kaisa. Kaisa, Kaisa, Kaisa. Kaisa. Ataya. Kurang apa, Pak? Kurang apal ya. Cepet-cepet diapalno. Nek wengi nek perlu gak usah turu ngapalno jeneng kanca-kancamu. Sapa sing kepengin cerita? Nganggo basa Jawa. Saiki terserah cerita apa ae jeneng. Ngoko, iya. Perkenalan, omahe nang endi? Cita-citane apa? Ayo, silakan apa, Pak? Ayo. Ayo, ayo, ayo. Nah. Iku sing gelem iku. Dapat apa? Mlebu Mugaru TV iki nggo. Bisa nek. Kalau center. Iya. Ngono ya. Maju, maju. Maju. Apa ini? Perkenalan, Bapak Jawa ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama apa? Nama, jeneng, terus omahmu ning endi alamate? Cita-cita. Cita-cita. Hobi. Milih Mugaru, kayak kene ngopo kok milih Mugaru? Oh. Ayo. Salam. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jenengku Devanzia Almora Safira, biasane dipanggilnya Amoy. Alamatku neng Pabean Sedati, Jalan Kiai Haji Husein nomor 41. Terus apa? SD ku dari SD Muhammadiyah 1 Sedati. Terus hobiku iku aku seneng masak-masak neng dapur. Terus suka melihat menari-nari gitulah. Terus cita-citaku iku pengen jadi perawat. Ya, sekian terima kasih. Sekian matur suwun. Oh, pilih Mugaru. Oh iya, lupa. Aku pilih Mugaru iku karena sekolah iku apik. Apik, banyak
akeh ekstra. Eh, apa ya? Akeh ngomong unik ya. Iya. Meneh pas sampeyan tak ono arek sing kembar. Biasane iki ono arek kembar dari pas pitu pas wau dan pas itu. Terus arek ekskul apa? Aku pengen melu ekskul presenter. Presenter. Kene ngopo? Amarga supaya bisa apa ya? Supaya iso public speaking. Biar bisa lancar gitu. Iso lancar ngomongi. Iya, di depan. Wes. Wes ya, sama-sama aja ya. Jadi sakliane kowe engko paham pelajaranmu oleh bonus iso percaya diri belajar karo Pak Nur. Pokoknya tak konone terus takon maju diwawancarai supaya apa? Supaya percaya diri. Ya, PD. Ya. Sing ora PD nemono Pak Nur tak latih PD. Carane apa bengok-bengok ning dalan kono, ya. Woi, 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 PD. Wes ngono wae iso ditonton ning YouTube-e Mugaru. Mugaru TV. Ojo lali subscribe.